metu marang jaba maprek sratru raja niwata ganjarannya sirita ngaturaken ngabekti mugi kondya wonten ing sandhapa padha Den Reyang jomblo nggih ngaturaken ngabekti mugi kondya Den iya kaki Semar semono uga nanging ngene ya aku ora bisa nampani pangabektine kaki Semar lan uga kaki Bagong awit kaya-kaya kaki Semar lan uga kaki Bagong iki wis ndak anggep kaya dening yaiku pepundhenku dhewe kaki nggih menawi kados mekaten lah Nira Semar mena jarwani napa ingkang dadosaken dawuh sabdaning bae Yasa wonten dawuh napa saking bae Den iya Kaki Semar kaya-kaya aku dikongkong balik nanging ora njujuk kasatriyan Plongkowati nanging njujuk kedaton Ngamarta sowan ana ngersani pepundhenku kono najan kananing para pepundhenku saiki durmana ing Ngamarta negara nanging dawuh ngendikaning Eyang Buyut Wiyasa kaya-kaya aku kudu njaga katentremaning kedaton Ngamarta negari kaki nggih menawi kados mekaten monggo kula dherekaken Den nggih kula dherekaken iya gumancangan sang Angka Wijaya kinanti Semar niwa Bagong ya jomblo ito munggah gunung tumurun jurang miyak glagayangan sampun kancik wonten ing tepis piring negari Ngamarta nanging pinapak raseksa ingkang pating glero swarane biu
ana satriya bagus ndi omah sapa jeneng? Wah, iki ana satriya bagus ndi omah sapa jeneng? Bagus apa satriya? Jeneng sapa? Wah, ditakoni klecam-klecem. Kaya wong ketemon bedangane anyar. Wah, ditakoni klecam-klecem. Kaya ketemon bedangane anyar. Bedangane anyar kaya ketemon klecam-klecem ditakoni. Wah. Satriya bagus. Kaki matura sapa jeneng? Wah, satriya bagus. Kaki matura sapa jeneng? Sapa jenengmu satriya bagus kaki matura? Wah, kaya situ iki. Oleh takon kuali ae. Apa lho? Wah. Kaya situ oleh takon kuali ae. Si jajal kok takon. Oh iya tak takon. Ayo takon. Ayo takon. Ayo takon. Kopi susu. Warna kasih. Jangan susu. Wong jaluke klasikan are. Kon olehmu ngomong grigah-grigi wanggep bendaraku. Bendaraku wong bisu, wong budheg. Umpama kon tak takoni ngono kon iso sih jawab. Umpama kon tak takoni lho. Apa kon iku golongane wong iso ngomong? Jajal aku takon. Sapa jenengku ndi omahku? Ayo. Buta? Buta. Cek aku takon sapa jenengku ndi omahku? Pasane kok yo gak iso ngomong. Pasane kon kok yo gak iso jawab. Apa sing dadi pitakonku? Olehmu takon kuali. Apa? Olehmu takon kuali. Yo gak kuali, ternyata wali. Baru takon. Cek kon takon. Kon takon blok. Oh iya. Tapi tak harap tak mentolo. Wah. Lucu iki lucu. Wah iki ana wong kaya nangka setugel iki ya. Ana wong kaya nangka tugel iki. Wah aku nek ngarani kaya gendhung mengkurep aku. Aku nek ngarani iki gak. Aku nek ngarani iki kaya ya iku kemaron bolong aku. Oh. Manasati kon kok Manasati sing dadi wong kira-kira kon umpama kon tak takoni ya takon ya kon jenengmu sapa to? Wah aku Kalasima. Kon jenengmu sapa to? Wah, aku Kalayaksa. Iya. Wah, iki to. Lho kon iki ya buta. Ya iya Kang aku iki buta sing keperen dhewe dadak.
Lho amit-amit jabak bae. Mosok kon iki ngene iki buta sing kereng dhewe sih. Iya Kang aku iki buta sing galak dhewe Kang. Nek tawasno lho kon iku. Merecing gak merecing yo. Ya kaya wong nising ngene iki kan. Lho iya Kang. Lho kon sapa kira-kira? Jenengku Kang. Iya. Anjasmara Harimami. Oh, jenengmu Anjasmara Harimami. Lho gak ngono Kang. Lho ayo apa? Anjasmara Harimami. Lho iya ngono Kang kudu dilakokno wong iku katutane banyakan are. Oh iya. Anjasmara Harimami. Ana apa Kang? Ki amit-amit tobat. Ya apa leku? Koleku nyeluk sampe ngotot-ngotot dari wangsulane kok cigawange, Pak. Masalah ya dari kok jenenge sapa Kang? Oh kok nek takon aku gentung tung petak deng gentung tung petak deng tak geng tong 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 gentung gentung Anjasmara Harimami. Ana apa kang gentung tung petak gentung tung petak tak gentong tong tong iki ngono klasikan ya. Wah, apa lho? Ya. Wah, kumawani sugi kendel. Wani mlebu alas kene, apa ora ngerteni nek ndukene ana raseksa. Ladalah. Aku umpama wedi karo rasaksamu apamu sing tak wedeni. Wah, kalah dukur gedhe aku. Umpama aku nyapeng pipine buta ora nganggo kandha. Wah. Kalah lumit karo wong kaya aku. Lumit kulo sotik meguru marang berkono. Wah. Tembungmu sak kecap ora kena diunggahi. Tepak mbun-mbunan wah. Sida megat nyawa lan ragamu kon. Tak logo ketemu keparan. Nyesep titik galak.
gak cocok karo gedining pawongan satriya iku mau. Wah, ndak panteng drigine merit-merit sak merang-merang saka rumangsaku tibana pilingan aku tak agep kaya ketiban kapuk mengkono bloko nanging bareng tangane tumiboh ana piling aku wah rasane ngawak sekujur keringingen keparat bareng. Keparat tak pateni.
mangkaten Kakang Kaneka Putra para Durandara boten wonten ingkang saged nimpang kelawan dewa apa pramila pun ingkang rayi menika arsa nuwun bantu pitulung dumateng titah Kujangkara nggih dhisik titah Kujangkara badhe ingkang badhe dipun sraya menika sinten Yang Pandhawa sampun telas. Pandhawa sampun wonten ing Kahyangan Suralaya. Wonten ing Yomani Luka sing sekawan. Lah lajeng upami Yayi Guru Mandhap wonten ing Marcapada umpami. Lah menika njujug pundi? Nuwun bantu pitulungan dumateng sinten Yang ciptaning manah kula Kakang Kaneka Putra inggih menika Wisnu ingkang pangejawanta kula badhe nuwun bantu pitulungan wonten ing negari ya tak tampa raliwat puja pangestuning ulun Tampanama Kaki Kresna nyadong tangan kalih ugi ndadosaken jimat ingkang langkung paripe pukulun wonten wigati pukulun ngantos praktek wonten ing Diwarawati menika pukulun monggo pun ingkang putra dipun jarwani pukulun Kresna pun kasinggihan kawula Kahyangan Suralaya kena welek den kebak karo dening raseksa kang dudu gedene mongko ulun mrene arsa nyuwun yaiku njaluk tanggung jawabe Bathara Wisnu kang mangejawanta awit Bathara Wisnu iku sawijining dewa kang ngreksa wedaning jagat mula masa Bathara Krisna mbok menawa ana ontrang-ontrang ing Kahyangan Suralaya iku tanggung jawabing Bathara Krisna yoga Bathara Wisnu ulun Wisma Sabada tumrap aran iki
Bathara Wisnu kang mangeja antah mesem batine Sang Kresna awit kados-kados Bathara Kresna numerpi bibit kawitaning perkara ingkang tumanduk ing kayangan Surawa. Pramila ing mriku Bathara Kresna menggalih supadosa boten ketawis menawi menika sejatos kaluputaning Bathara Guru piyambak nanging bukti kasunyatane Bathara Kresna menika Wisnu ingkang mangeja antah eling-eling anak boten diwenangaken wantun dumateng tiyang sepuh ing mriku mantra Triwikrama den rapal Sang Bathara Kresna ger dadi raseksa sak Giri Suta. Sang Hyang
kejeglek prong semprong mati kobong legiye mati leye oleh ngedek ayahan kendange gak niat blas iki cara endi sing digawe ya apa wong ngedek ayahan kok kaya ngono kendane kaki seno anak ulun ganing kita kaki seno boten semaur kan anak ulun ganing kita Arjuna nuwun kasinggihan dawuh ulun ingkang putra ngaturaken ngabekti mugi ya tak tampa ora liwat puja maneh kene ulun tampar semantun iki Kanjeng ulun kaneka putra kula ngaturaken ngabekti ya tak tampa ora liwat puja maneh kene ulun tampar anak ulun yo ganing kita seno kados pundi kakang kaneka putra nah seno putraku seno dhisik ulun jarwanana ulun sak temene ora melu-melu seno wah bapakku pendek kon duwe karep apa maneh kok tanah dhisik jeneng kita wis dibanjrut ana kawah candra dimuka ya kayangan ya mati luka kok ora ngrasakno panas kok ora ngrasakno benter mongko genine candra dimuka kaya ngene dudu panase sing dadi pikirane ngono jeneng kita ketang perkara kok ora apa-apa si jajal apa jeneng kita duweni jimat mengkono sing saka dene saliyane panguasane kayangan Suralaya kok nganti ora ngrasakno panase kawah candra dimuka wah pandhe bapakku yo panasi bendi panasi kawah candra dimuka panasi kayangan yo mati luka sing diarani diwengku karo dening yaiku bapakku Yama Dipati kekarepaning bapakku Bathara Guru sirna margalayu kananing Bratasena sakabang kananing Pandhawa sakabang layo karepe Bathara Guru bapakku ning kon lali nek seno iki golongane wong wis jumbuh rasane seno tau nemoni Dewa Ruci seno oleh piwulang suci saka guru sejati mula kanane ing Yamani luka ana candra dimuka kawah ini aku babar pisan gak ngrasakno panas aku babar pisan gak ngrasakno sumuk mergo aku wis gayo kasuwargan jati kasunyataning kasuwargan jati yaiku ati sarwarga
kula disebut swarga. Bapakku pendek kon kenek mereka daya sing yo apa sak karep-karepmu karo bapakku Bathara Guru. Nanging aja lali jagat kawero iki ana sing luwih nguasani. Dhuwur yado saka bapakku Bathara Guru lan uga bapakku pendek. Kon kloro kaya-kaya lali menawa jagat kawero iki ana sing nguasani. Yaiku Sang Hyang Maha Taya, yaiku Sang Hyang Maha Suci. Kon lali Bathara iku mulane Bathara Guru lan Bathara Narada duweni praceka sing kaya ngono. Aku gak sisip, aku roh nek iki pokal gawene ratune Buddha Rencana. Yaiku Nini Permoni, bojone bapakku Bathara Guru. Kula nek kon bacut-bacetno bab urusan iki sampe sapira kon kuat. Aku gak bakal gawe pekewung tak lakoni apa kang dadi titaning ratuning Ratnawa sekali. Tupi yaiku bejo cilaka tanggungan dhewe. Nah, kados pundi ya Guru ngeten iki. Nek wonten kedadosan nitah nganti nuturi wong gerang kaya niki. Kula sajane wonten ketau pun ngikutaken Nyai Guru. Nanging Nyai Guru piyambak ingkang mbagubuk mutawaton. Kena. Yo. Saiki ngene ya, saiki ngene. Wis mareno ana kene, mareno ana kene. Mentas ana kene. Kuwi ana saranane. Apa saranane? Sena kudu iso nyumingkirno Benawa rong perkara, Pak. Kayangan Suralaya diobrak-abrik buta rong perkara olehne Bandayuda nganti tek ngamek kurang golek bebasane. Rusak kabeh kayangan Suralaya. Perkara buta rong perkara. Mbok. Dukekno. Aku nglakoni hukuman ana kene sing tanpa dosa wis tak lakoni. Ya wis kate mbok hukum apa maneh. Kate mbok hukum apa maneh. Mbok reka daya apa maneh. Wis cukup tak lakonane ana kene. Bejo cilaka bab urusan wedone jagat. Wis tak pasrahno bapakku Bathara Guru. Aku mong nek diperintah, nek didhawuhi Bathara Guru, lamun Bathara Guru durung mareni kelakuan sing kaya ngono. Ayo apa niki Adi? Adi Guru kados pundi niki? Adi Guru. Adi Guru kados pundi? Lho ati kaya ngono iki. Seno. Jara paran bapakku pendek ngene wis. Dosane Seno Janaka Nakula Sedewa ulun sing nganggur. Saiki mentaso. Sirnakno buta rong perkara. Aku gak percaya karo dewa, gak percaya karo bapakku pendek. Wis saiki tak terno. Ayo, Rejuna Nakula Sedewa. Bak bojo ngono iki. Marna kondo, ya.
buta ana perkara. Dewa Antrang Sumawana, para Kesawa. Anggenipun kuwel wonten ing Kayangan Suralaya dadosaken risake Kayangan Suralaya. Ngantos tumekan wonten ing Kayangan Jawamati Loka ya Kawah Candra Diwuku. Pak Bratasena numerepi kedadosan berkongkong kekalih punika sarana matenge pangesti ateges dipun pirsani dipun guru krana netra permana jati ya jatining permana menawi denawa kekalih punika namung inggih menika ingkang raka Prabu Puntadewa miwah Bathara Kresna ning nung kelawan gong sedang asta suku tunggal Sang Bimasena ingkang merbawaning ingkang pinjil saking hanggane Sang Bimasena dadosaken pangruwating diyu Danawa kekalih wulya jati temah dewa. Niki cetha wonten sing Rekadaya. Pun sakniki mena wangsul wonten ing Marcapada. Bibit wiwitaning perkara niki kula ingkang ngutusi. Kaya ngono Kakang Semar. Nggih, kula ingkang ngutusi bibit perkara. Ayo ayo.
cekel kon tak dak kon. Kon nek wis ngene iki ya wis kecekel karo aku ya. Ya wis kon apa jare aku lho kon. Aku gak ono pangapura aku wis gak wani-wani maneh aku. Gak. Mamula tak dadi wong. Lho ngene iki opo lho. Lho, kali ini kotamu meletak kabeh iki. Ya apa? Kok dadi wong iku sing nemen. Ojo merepot wae sing gagah. Kit yen mula lho. Oh, ini iki lho. Aku njaluk pangapura, aku jomblo, aku aja diapa-apakno aku lho. Ya gak apa-apa, gak sapa sing doyan karo kon. Kok bareng ngene lho. Lah, jomblo kok terus-menerus ya jomblo kok. Lah terus wis dono cek bali nang dandang manuri. Oh, nek ya wis kono aja bali-bali lho ya aja. Bali-bali rene maneh. Kono kecekel aku maneh kok tak dekek di warung-warung dadi purel kan. Karo-karuan kok apa. Wah, nek koyo ngono aku njaluk. Nuwun kasinggihan dawuh peran kados pundi. Kados kula kali panjenengan Yayi Sinuwun ugi para kadang kula Pandhawa sampun paripurna anggenipun nglampahi lelampahan menika ya. Monggo mitekur sejati nuwun dumateng Gusti kang amung tumrap kawontenan kahanan menika ngaturaken gum panuwun ya. Rampung sabdaning Nalendra Bathara Kresna. Sakalika para dewa ngandhapaken kanugrahan dumateng negari Ngamarta.
ember dumawah wonten ing dusun Joglang desa Singogali Kecamatan Tarik. Anggenipun kanugrahan niku sageta pinaringono Teguh Widodo wicaksana kalis nirsandika. Lah dene kula ingkang sinebataken dalang Pandhawa ngaturi para kaki danyang Nyai Danyang para ulun pepunden supados wangsul wonten ing papan panggenanipun piyambak-piyambak. Dene wonten kekiranganipun kelepatan kula nyumbungi pangapunten. Sinesenan Jabang bayi kula saha Jabang bayi para kadang kula ingkang sami rawuh wonten mriki panggenan. Ugi sinesenan dinten 7 pengenan gangsal sasi taun kelawan 7 wontenipun dinten Akad Legi malam Senin Pahit. Dumawa ing Senin Pahit ugi andadosaken tulak brahi wekasanipun slamet.